Ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Ki hanya cuplikan sebagai kisah. Loh iya, iki apik lho dia konsepan ngene. Mau bayangan kok sing gak ini cerita aja apa. So, nek aku Mas TU tak gawe ki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu ki. Iya. Pancen nek dipikir iki bener Rogong ya. Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kena, tayub yo kena, Campur sari yo. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah, aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kucluk to iki. Rayem yo kudune kaya Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane yo berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok. Ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Gak maling. Aku yo buka toko tok. Maling dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep anggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Bayangan wis entuk. Entuk, khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerobokan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusun. Amin. Coronane wis minggat ya, Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting lur. Lah piye wong gareng yo ning kono bangun jek ning kono gak lur. Den iki kan tembang sekali lagi. Apa? Sekali lagi. Sekali lagi niki duet kalian jenengan apa? Wis ora nembang dhewe musik. Banyak permintaan request dari YouTube keromantisan kem istrinya Mas Dalang, Mas Akbar kalian Mbak Niken Salimbri. Nggih, Mbak Niken Suminten itu luar biasa. Oh iya. Banyak permintaan harus duet lagi. Ya sekali lagi ya. Sekali lagi tapi Mas Akbar harus ngadeg. Aku ngadeg iki wis ping 3 lho. Yo ndak ping telu apa? Kan harus romantis berarti. Oh iya. Ya dewa tresno Ya wis aku ya. ndak gawe gelungan ngono terusan. Tapi Kayak kemana yo ya? bundel ngono no akhire. Lah yo ndak romantis belas no. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa wis ngono ae. Romantis tidak Mas. dilihat di Ayo, kepalanya. Mas Tris, dewa tresno Mas Tris. Lah jenengan berdiri. Yo, karo Mas Tris no duete. Matur suwun kanca-kanca sing mirsani di YouTube ya Asta Brata Entertainment. Sapa. Selamat malam yang ada di rumah, semoga sehat selalu. Oleh nyapa. Dan juga Niken Salindri family. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Pak Pur, saya boleh ikut nyapa? Gak itu. Oh, mosok ora oleh. Apa? Aku arep nyapa syutingnya sing ndi? Kayak syuting. Hei, Mbok aku mlebu TV YouTube. Ngalah yo. Wah. Karo oleh nyapa? Kok menlekmu desa ya. Suwi ra tau mlebu YouTube lho. Aku yang ngono ah. Wis ya. Mae aku mlebu YouTube mae. Mau maine melong. Makmu melok. Oh, mae melu lah yo makakno mae ta. Nggih matur suwun. Nek mosok dewa tresno kok Oh, nggih. dibalik kene. Awake dhewe matur suwun Mas Petruk, Mas Gareng. Ya. Dalu punika dipun tenggani kalian kanca-kanca WMC Mania. Luar biasa, hebat. Wayang Mania Community. Luar biasa. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wayangnya dengan saya, siapapun wayangnya, siapapun dalangnya, yang penting sindennya. Oh iya. Matur sembah nuwun ugi kanggo WMC ya Lur ya. Ya. Perkarane WMC sudah Menyatu. ikut berpartisipasi kesehatan kita semua bagi-bagi masker. Oke. WMC. Matur Nanti suwun. juga habis wayangan WMC juga bagi-bagi kaos, Bagi-bagi kaos. kaos lampu. Jadi kan mek siji-siji mengene. Ayo Mas Tris, yo diangkat yo. Dewa Tresno. Yes ngene terus. Yes ngene terus.
yang romantis. Matur sembah nuwun Mas Akbar Ya. selalu berkreativitas. Ya, duduk, Dik. Walaupun di masa pandemi ini Ya. seniman tetap berbudaya. Oke. Mas Akbar. Satu kali lagi iki ditanjakne bareng. Oke. Wah. Monggo Mbak Sinta kalian. Ben Proto. Nggih no. Perkarane aduh aku konggone mburo kono ya to. Ya, oke. Ngerti Ya. nek sindene loro bintang tamu Mbak Niken wis tak gawakno kenang-kenangan kanggo sindene Mas Akbar. Apa? Lho, suwe ora tau apa kuwi ora tau petok ya to? Ya nembe pertama kali ini mungkin kenang-kenangan buat Mbak Pesinden nyun sewu diagem nggih. Nggih. Foto kali gelang. Gelang no aku kok. Aku nek kene. Ayo. Wedan. Monggo. Cuman Ini kamu ndi guys ya? Kabeh iki lho iki. Oh. Iki Mbak Enggar iki garwane tukang endang. Iki. Ya. Lah saiki garwane sapa? Iki sing beduk. Lah, sing budi iki gak digarwo. Gak kuwi. Kuwi bojoku kok. Lah iya, bojoke dirumat garwo iki sigarane nyawa kok Lah. lihat. Iki gamelan musik wis. Monggo kersa. Monggo kersa. Ayo, kesepakatan. Astabrata jangkep ya. Wah, luar biasa. Kali ini aku ketemu kalian dulur-dulur endi ngajuk. Luar biasa, Gamelan komplit. musik. Monggo. Gamelan. Lali janjine. Ya. Iki Papa yang joget atau papa? Kan papaku mau. Oh wis gak toh? aturaken wilujeng dalu kagem pandemen seni wayang Ya. khususipun Oke. penggemar fannya Mas Akbar Sopo? Sahlan. Iya. Syahala kok sahlan iki. Thailand Mas Akbar dalang muda profesional. Semoga lagu ini pun Lali janjine buka Lali janji. saka tenor dung pepe. Iya. apa kita? Ayo. Buat youtuber semuanya matur sembah nuwun. Monggo, tetos. Ya. Wes. Asik. Asya.
biasa lu masih bareng nyusahne tanggane. Ayo duduk Dik, Sinta. Agar sebalun. Gong toh, gong bareng. Ora bareng. Pase sak jejene sajak nyepriani hatiku luar biasa. Mas Bagong, Mas Gareng, dalam nutuk nelakon ya. Nggih no monggo sekecas. dan kata lepate kawula nyuwun pangapunten Kang. Siap. Tuku tahun ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Wuri-wuri kabudayan muga budaya tetep rembaka. Monggo. Oke, terima kasih. Yo, nutuke lakon Kang Gareng. Ayo terus tak derekke. nyuwun dindinganipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luweh becik jamaah
sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah leren dhisik Kang Gareng ya Truk leren dhisik kok leren yaene wis goro-goro ha iya jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel budaya sing lentur ngono ya Truk ora kok kudu jam 11 limbukan apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi ngono dadi ora entuk rampung isuk-isuk waktune dibatasi mula lagon-lelagonan sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro ngono ya Truk wah luar biasa ya Mas luar biasa alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin kesehatan kuwi bondo sing paling larang awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan amin Truk pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lan Husain acarane apa Mas piye acarane iki jadi ya mung kangen-kangenan wae kangen-kangenan ben ora kelangan ngeng tombo kangen apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan uga ditayangake lumantar live streaming dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe betul ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media ngono Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya Duk ya wah luar biasa gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media kuwi gampang carane piye carane ya wis buka YouTube ya toh channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe dipencet kuwi gratis subscribe kuwi gratis ora bayar terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa dimonitor ning omahe dhewe-dhewe ngono Truk dadi ora kudu mara rene mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe wah luar biasa kemajuan zaman reng dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan gelar kesenian tontonan rakyat ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan jane wis diizini tapi tentunya
penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan. Protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing angel piye? Sing angel ki nak ya mengembalikan mindset masyarakate awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakate awake dhewe. Wong mergo rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih orang gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Wi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Heeh. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru Lah iya. Ora protokol lah ya. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat. Heeh. Wong ya ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Tur ya cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, Ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus, iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye, entah ya penontonnya dibatasi, entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus. Luar biasa. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wah, ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual, iki ya minimalis. Tentune biayane, biayane dijamin wis ora usah ditakokke, ora ngentekke gaji sewulan. Ngono terus. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk, digasak. Ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah. Iki gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangati, tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga
Kedepane tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia, ya to? Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Truk. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi 3, ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi 1, ketuhanan yang Maha Esa. Jane yang ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yang ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya muga-muga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpune dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa dhewe ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti, muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis-wis ngono ya, Tru. Amin amin ya rabbal alamin. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdal. Jadi nggugah semangat, iki nafase isih nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken, Kadang Pradonga Astabrata, Astabrata Media, Wirak YouTube. Astabrata. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Negara kita wis merdeka, ada dasar Pancasila. Mati kalan tangga, itulah Agustus menuju tahun 1945. Rambate Ratahayu, Rambate Ratahayu. Merdeka, bumi kelahiranku. Merdeka, sekali lagi. Merdeka, merdeka. Karena itu berani umat depan awe abang putih. Karena itu akan sejatimu. Negara kita wis merdeka, ada dasar Pancasila. Mati kalan tangga, 17 Agustus menuju tahun 1945. Rambate Ratahayu.
kusumpo bari Terata hayu kusumpo bari Sunata bareng maju Nunggawe kayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranmu Merdeka, merdeka, merdeka Masyarakat merdeka Alhamdulillah. Wis katur terus, wis katur. Ya kuwi lancaran 45. Iki maca. Ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe. Heeh. Oke, oke. Ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik. Heeh. Iki awake dhewe untuk salam paseduluran. Kaca mripatku ndi mau. Saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi. Ora uti cetha. Malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot. Ndelok ngisor iki to kaget dhewe to. Katoke iki lho maksude iki. Ki salam-salam dhisik. Heeh, kanca-kanca Astabrata entuk salam. Saka sapa bae? Saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hongkong. Hongkong, heeh. Sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi. Iki sing setia monitor ana ing channel dhewe. Ngono ya, Tru? Heeh. Sapa meneh? Iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro, Tangerang Selatan. Mbak Pipi Pupu, wah jeneng apik mencah.